Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh, rek, ambek channelku Cak Bajul. So, kabare sehat kabeh? Alhamdulillah. Tetap semangat yo, tetap kreatif. Oke. Sadurunge aku review film sing selanjutnya iki, ya ojo lali tetep balik meneh. Awak-awakmu kabeh iki sing sangar-sangar, sing keren-keren ya. Subscribe dipenet, didodol, ya kan? Di like, di share nang kanca-kancamu kabeh, ojo lali iku ya. Terus di komen sing akeh, rek, ya kan? Kritik, saran monggo. Oke, rek, lek video sadurunge aku bahas film Korea sing judulnya The Con Artist, ya kan, sing dibintangi ambek Kim Bo Bin, adik seperguruanku itu ya. Nah, ndokone film video saiki aku bahas film judulnya The Thief. Iku podo pencurian. Saya kan musuhnya maling bene ya. Eh. Aku makanya pengen bahas sing pencurian-pencurian sing keren-keren ngono. Podo-podo film Korea ini podo-podo sangare. Oke, The Thief iki diproduksi tahun 2012, rek, ya kan? Disutradarai oleh Choi Dong Hoon. Nah, kemudian aktornya ono Kim Hyun Soo, ono Lee Jun Jae, ya kan? Kim Hye Soo, Jun Ji Hyun, wah, jangan lupa jeneng-jeneng Korea iki ya. Terus ono sing aktor legendaris Cina sing melok film nang sing melok produksi nang ngone film iki. Jenenge Simon Yam. Ya nek kon zaman-zaman SMP SMA sering delok bioskop film-film Cina Hong Kong sing ngene-ngene kae ya kan mesti akeh-akeh ono Simon Yam ya kan. The Thief iki dimodali dengan duit 14 juta US dollar. Nah, keuntungan yang didapat dari penjualan film ini di box office dia mencapai 83 juta US dollar. Meh podo karo si The Con Artist. Con Artist sekitar 82 US dollar kan. Nah, ini kacek 1 juta US ya kan. Kemudian dari rating di IMDb dia mendapatkan poin 6,8. Kemudian di Rotten Tomatoes 67%, di Metacritic dia 75 poinnya. Nah, dari Rotten Tomatoes sampai si Metacritic menangan si siapa? The Con Artist. Cuma nek film ini podo-podo soal pencuriane. The Con Artist itu soal dengan hacker, dengan teknologi lah. Iki kok siji meneh, aku tak bahas ya. Kemudian penghargaan yang didapat dari The Thief iki dia mendapatkan Best Foreign Action, ya kan? Berarti apa ya? Itu artinya pemain atau film action asing terbaik. Nah, istimewa sih Korea lu soalnya. Indonesia apa sih? Sawan. Film Indonesia aku jadi wis mulailah berkembang. Oke. The Thief iki, rek, yo, iku membahas pencurian sebuah kasino, ya kan? Kayak mamane awakku di Amerika tau dulu film Ocean Eleven, Ocean 12, nah, 13, nah, koyo ngono ku, pencurian kasino. Cuma sing spesifikasi nih di ngone kasino itu sebenarnya bukan pencurian uangnya kasino iku mang, tapi adalah sebuah permata yang disimpan di dalam sebuah kamar di kasino. Kasino itu kan mesti campur karo hotel lah. Nah, di sebuah kamar di hotel iku mang menyimpan sebuah permata sing kate dicuri. Nah, salah satu pencuri ini ono sing jenenge Poppy, ya kan? Iku punya tim, iku dari Korea. Kemudian sing ono Simon Yam mang itu dari Hong Kong. Nah, ditemukno ambek jenenge Macau Park sing diperanno karo Kim Hyun Soo. Nah, Macau Park ini dulu adalah mitrane dari Poppy Umang. Nah, kemudian berkhianat, tapi dalam tanda kutip karena nanti di belakang. Diceritakan kenapa Mang Opak berkhianat iku mang. Sebenarnya sakjane iku sapa sing berkhianat asline lah. Iku kok diceritakno nduk mburi. Nah, awakmu kudu nonton ngono. Aku mau cerita, kudu nonton dhewe ben luwih enak. Kemudian diketemukan dua tim ini mang, diketemukan oleh Mang Opak iki mang, dijak kerja sama bareng untuk merampok permata iku mang. Singkat cerita, permata ini berhasil dirampok, tapi bukan oleh dua tim ini, tapi dirampok sendiri oleh Mang Opak, ya kan? Karena Mang Opak iku mang ngakali rong tim iki mang supaya sekedar cuma mengalihkan perhatian kok, ya kan? Sebenarnya Mang Opak punya rencana sendiri, sehingga akhirnya berhasil mencuri permata itu mang. Singkat cerita, akhirnya ono Simon yang harus jadi korban mati karena dikejar-kejar polisi, akhirnya numpak mobil nabrak wes. Kemudian si Poppy dan timnya mlayu, nah, uber-uberan sampai polisi juga. Tapi kabeh padha goleki sing jenenge Mang Opak karena ingin balas dendam. Kemudian Mang Opak menghubungi apa ya, kaya wong wong sing punya kekhususan untuk menjual barang-barang mewah ngono. Jadi dia menghubungi, padahal wong iki mang asli adalah mafia. Kono dihubungi, ketemuan nang gone Korea. Ketemuan nang Korea, dijebak segala macam supaya sebenarnya bahwa mafia yang tadi itu adalah pembunuh dari ayahnya Mang Opak. Nah, Mang Opak itu singkat cerita pengen balas dendam asli ini, cuma memanfaatkan teman-temannya yang tadi. Podo karo film The Con Artist, benang merahnya itu di belakang. Jadi kalian bisa mengetahui sebenarnya, walah iki tibake ngene ngono lho. Walah iki hubungane ngene, walah sing jadi pengkhianat iki ngene. Iku ndok mburi, rek. Nah, awakmu kudu ndelok film iki sampai akhir. Lek gak ndelok ya untuk boloku ya, rek, ngono lho. Hot Verdammt pokoknya film ini istimewa, ya kan? Karena dia yo itu memang oleh penghargaan, penjualannya juga pemasukannya 83 juta US dollar, keren lah, keren. Soalnya sing tak review ya film-film sing apik-apik lah. Aku milih no khusus kayak awak-awakmu kabeh. Oke, sampai sakmono review ini. Terima kasih. Tetap semangat kabeh yo. Tetap sehat kabeh. Ojo lali, ya kan? Tetap subscribe, like, komen, terus di share. Share sing akeh, ya kan? Ben tambah maju channelku. Oke, terima kasih, rek yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap semangat. Sampai jumpa lagi di Cak Bajul Show.